Bapak Ibu saha para sedherek, sugeng enjing sugeng pinanggih malih kalian kawula Bapak muji wonten ing program Dahar Enjing kita badhe sami midhangetaken sabda dalam Gusti. Monggo kita buka malih sembahyang kuya yang buta dunia suci. Amin. Allah ingkang maha tresna kawula ngaturaken puji syukur sedaya berkat keselamatan sampun kepareng kawula tampi kawula badhe nampi sabda dalem kersa Gusti paring berkah sebatas sabda dalem dadosna kegiatan kangge gesang kawula lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Gusti manunggal kaliyan kula sedaya pedhian Injil suci anggenipun Santo Yohanes. Inuwurna Gusti. Yohanes bab sekawan ayat 23 dumugi 51. Let rong dina mau Gusti bidal saka ing kono lan tindak menyang Galilea. Sri Yesus piyambak nate ngakeni yen nabi ana ing tanahe dhewe iku ora kajen. Mung bareng rawuh ing Galilea, wong-wong Galilea padha nampa panjenengane. Marga padha nyumurupi kabeh kang katindakake ana ing Yerusalem ing wektu riyaya. Awit wong-wong mau uga padha melu mulyakake riyaya. Mengkono panjenengane rawuh maneh ana ing Kana ing tanah Galilea, papan anggene malihake banyu dadi anggur. Lan ing kono ana punggawa kraton kang putrane loro ana ing Kapernaum. Bareng krungu menawa Sri Yesus rawuh saka Yudea tedhak menyang Galilea, banjur budal suwan ing ngarsane lan nyuwun supaya kersa tedhak perlu nyarasake putrane. Awit wis ndungkap ngajal. Sri Yesus ngendika marang wong mau, kowe iku yen ora weruh tandha lan mukjizat ora ngatel. Punggawa kraton mau nunjuk, Gusti, kula aturi tedhak mumpung anak kula dereng tilar. Sri Yesus muli dawuh, wis mulya, anakmu slamet. Wong mau ngandel karo sabda pangandikane Sri Yesus lan nuli mundur. Dheweke ana ing dalan wis ana abdi sing padha metokake sarta matur yen putrane slamet. Banjur padha didangu, waya apa anggone wiwit kepenak? Matur wangsulane. Wingi jam ingkang kapitu bentaripun ical. Bapakne eling yen iku trep wektune dek nalika Sri Yesus ngendika anakmu slamet. Lan dheweke ngandel. Dheweke dhewe lan sak omah kabeh. Pangeram-eram kang kapindho iki katindakake Sri Yesus nalika kundur saka Yudea menyang Galilea. Mekaten sabda dalam Gusti, sembah nuwun kunjung Gusti. Bapak Ibu saha para sedherek, sabda dalam Gusti ing injil menika neguhaken gesang kita bilih Gusti menika maha kuwasa. Kuwaos nyarasaken tiyang ingkang sakit kanthi sabda. Gesang kita ingkang mewarni-warni masalah. Tentu dipun damel kita menika awrat. Nanging kita nggadhahi Gusti Yesus ing badhe paring kegiatan dumateng kita.
kita masrahaken gesang kita sawetahipun wonten ing asih tresna dalem Gusti. Mugi linurna Allah yang Rama saha yang Putra Tunggal Suci kados sing pokok sakmenika sarta sak lami-lamipun pinuju asma dalem Yesus Ibu Maria den Santo Yesus sakmenika sarta langgeng. Ya Rama saha yang Putra Tunggal Suci. Amin. Matur Bapak Ibu saha sedherek, kita sampun midhangetaken sabda dalem Gusti sugeng makarya berkat.